Astutinipun bapa wae kebak katampi kula warsa. Lho nggih. Sangating pamundi muga dadosaken jimat saklaminipun gesang putra paduka kula pun warsa. Iya muga-muga kula cah bagus. Warsi kula wonten dawuh Kanjeng Rama Penemban. Kowe ya padha becik praptamu kula. Lho nggih. Saking berkaparing pangestu paduka Kanjeng Rama Penemban putra paduka kula pun Guwarsi Nabyantara mboten wonten pambeng setunggal punapa bekti kula katur Kanjeng Rama. Iya. Sun tampa gawe sekorenaning tiasipun bapa. Puja pujinipun bapa kebak katampi kula Guwarsi. Kala non nggih sangating pamundi muga ndadosaken jimat daging kayana kala non padha lungguh Kang Prasaja. Kula Guwarsa lan Guwarsi. Kalau nuwun inggih, kalau nuwun inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama Penemban. Wong ayu ibune kula Windarti kula wonten dawuh pangandika Sang Premban. Sira sebono ngarsanipun bapa ya padha becik. Windarti nuwun inggih. Mboten wonten pambeng sak lomba piswanipun Kang garwa wonten ing ngarsa paduka Sang Premban. Iya syukur begya sewu kumayangan. Sawise kabeh padha nglumpuk ana ngarepanipun bapa wehan mimbui. Pun bapa rasa bungah lahir tumusing batin tinemu keluarga padha ora ana pambeng sakwet Wijapa anjuk padha nglumpuk ana ngarepanipun bapa. Kula Guwarsa kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama. Iki ngene. Sejatine mono iki dudu dina piswanan. Nanging kepara Guwarsa kekayana wigati. Marang pun bapa tak permanakake pasuryanmu ngemu pasemon kula. Sira sak keloron ana pasemon jroning batin. Ya mbojo dianggep pun bapa kuwi mau disiti kersa nanging ing padatan yen wong lahir kuwi mau tusaning batin. Yen to batine duwe pangangkah, duwe panggayuh, mesti lahir ana bedane ora kaya padatan. Guwarsa lan Guwarsi. Muleng mengkono kuwi mau aja ewuh lan kangelan gagya matur wong ngarsanipun bapa. Mbok menawa kowe kabeh duwe kekarepan. Duwe panggayuh marang pun bapa. Mbok menawa pun bapa iso anyem badane kang dadi panjalukmu kula. Engkeng mengkono kuwi mau jroning padepokan kene, jroning pertapan kene. Apa kang dadi kekarepaning para santri aja maneh para keluarga. Pun bapa bakal minangkane kang padha kagungan panjaluk mring pun bapa. Mula aja ewuh lan kangelan kula. Anjreng Kang Puspita Arum. Kasiliring samirana mri Om Sekar Gadung Ngas Gandanyo Mawe rarasrenaning driya
Nuriki Kanjeng Rama Diwaji. Rama Peremban. Sayektos beri Kanjeng Rama menika pitados mangertosi keng dados pangangkahipun jroning manah keng putra kula. Menika yektos bilih Kanjeng Rama menika setunggaling pujangga boten baen-baen. Pujangga ing Sidih Permawas kuting Pandulu mancleng pamujine miwah gentur tapane menika saged hanyumrupi jroning winarah. Lho aja kedhen pangalembana kulup. Apa maneh marang wong atuwamu. Pon bapa ya ora kagungan apa-apa kulup. Mila iki pekate Kanjeng Rama kepareng putra ndika munjuk satur katur sandhaping pepodo Rama Plemban. Yo kepareng. Lho niki sasongko wayah nyolagya rumarang mangrengga rumingkuli yetyana sir mandaya sekaring Ladri kapitane dening wangkang para Andra sumebur saking Ya wis gagya matura cah bagus. Putranipun bapa ingkang Dahacun atresnani. Lho nggih. Kepareng nyuwun pirsa Kanjeng Rama. Putra Paduka wonten ing Giwa Hastina mriki pinten Kanjeng Rama? Lho. Lho kok nyuwun miterangken kaya mangkono kula. Lho nggih. Kepengin nguningani mbok menawi kagungan putra selir sanesipun. Lho. Ya. Putranipun bapa ya mung 3 cacahe keng Pembayun Anjani keng angka 2 Guarsa ingkang angka 3 Guarsi. Mboten wonten sanesipun ora. Lho nggih. Kula nyuwun pirsa Rama Premban bilih Paduka menika setunggaling pujangga nggih Rama kula Sudarma ingkang wajib sinembah dhateng para putra. Wonten pangandika wikawiku sabda Brahmana Raja pangandika Brahmana tuwin ratu sekecap tinuku sewu mboten kepareng wola-wali. Bener. Bilih Kanjeng Rama nate maringaken ameng-ameng dhateng kang putra. Ameng-ameng kala wau arupi dedolanan. Kenging menapa ingkang setunggal dipun paringi sanesipun menika mboten. Menika sampun adil napa mboten? Engko sik. Sing mbok katurake ki apa? Pun bapa duwe lemah amba ora bakal taku kuwi dening pun bapa tak bagi adil dening putraku kabeh.
ngelmunipun bapa apa wae ya wis ndak parengake marang putra-putraku kabeh sumrambah mring para santri sumrambah mring para cantrik pun bapa ora nate maringake apa-apa marang putra kang ora adil nun sewu paduka Kanjeng Rama Dwiaji pujangga sekecap tinuku sewu lahiripun menika kedah sami kalian batosipun bener. Mboten kenging ban sindhe ban siladan pilih kasih menika mboten. Bener. Lah njuk bab perkara ndi sing sira mbok anggepun bapa kuwi pilih kasih. Matur Kanjeng Rama. Jagat Kramudita. Guarsa, apa sing mbok aturake mring pun bapa kok ya pun bapa durung terang. Durung terang kula. Nuwun sewu Kanjeng Rama Dwiaji. Nggih, Rama Premban. Seksinipun menika kang rayi kula pun Guarsi. Bilih Kakang Mbok Anjani menika dipun paringi arupi dedolanan ingkang indah sulisting warna. Cetha menika ingkang peparing menika Rama Premban. Kenging menapa Guarsa kalian Guarsi mboten dipun paring ora. Pun bapa ora nate maringake apa wae. Pun bapa ora nate maringake apa wae kulup. Mboten sacetha. Mangken iki sampun kula aturaken Kanjeng Rama kula aturaken. Menawi mekaten mboten pedah paduka Kanjeng Rama menika dados pujangga ing sak mangke dados pendhita dados kiai namung kangge lamis samudon mboten pas mboten trep kalian kasunyatanipun mertandani Rama menika ban cindhe ban siladan mangka ratu kalian pendhita sekecap tinuku sewu mboten kenging ban sindhe ban silaban pilih kasih. Kenging menapa Guarsi mboten dipun paring ameng-ameng. Andhanipun sabar. Kula saya ngrantes kula anak kok wani karo wong tuwa kowe. Cilik tak gedhe, kageh tak ujek-ujek, tak sekolahake, tak paringi sesreban.
Laku ngundhamana marang wong tuwa. Kebangetan kowe iku Harsa. Pun bapa ora maringake apa-apa kula. Kula cabadus kula Harsa. Kula. Aja kaya ngono kula. Dadi wong tuwa yen kepengin diajeni karo anak, wong tuwa kudu aweh tulodo, wong tuwa kudu aweh conto karo putra karo anak. Ning keparan dene wong tuwa mban sindhe mban siladan pilih kasih. Anak ora sabar. Pun bapa. Upama kilap minangka jejering menungsa lumrah urip ana ing alam bebrayan ki memper. Ning tak emut-emut tak eling-eling kulup. Pun bapa ora nate mbagekake apa-apa. Yen cantrik sing bonang 100 ya 100. Yen cantrik sing ngegong 100 ya 100. Ora ana sing tak bedak-bedakake kulup. Lho kok duwe panemukan kaya ngono kuwi mau apa timindake luputipun bapa kula. Anak wadon ki wana sing moblong-moblong ya ora tak sing akeh ora. Sesuk ki wis lencir-lencir kuwi mau ya ora tak akeh ya ora. Padha adil. Pun bapa ora kelingan apa sing mbok parengake kula. Kuarsi. Mboten. Cetha Rama Premban menika mban sindhe mban siladan. Kenging menapa Kakang Mbok Anjani dipun paringi dedolanan mengameng ingkang endah rupinipun. Kenging menapa Guarsa kaliyan Windarti. Windarti kuwi mau garwanipun Bapa Begawan Utama. Nate maringake apa marang putramu kowe? Nate maringake apa marang putramu? Si Kanjani undang omrene. Kanjani undang apa?
menawa pangandika Kanjeng Rama Premban. Sing mbok gondol kuwi apa anjani? Menika nggawe nastan cupu maneka Astagina. Apa? Cupu maneka Astagina. Cupu manik Astagina. Oh nggih. Lho. Iki kasunyatan napa ora? Monggo-monggo Kanjeng Rama. Kanjeng Rama dipun pirsani piyambak. Kanjeng Rama dipun pirsani piyambak. Lho. Cupu manik Astagina. Mongko pusaka ki pusaka kayangan. Sak jagat ki mung ana sawiji. Manggon ana ing kayangan lho. Keneng apa manggon ana kene? Lho. Iki pusaka kayangan cupu manik Astagina. Lho. Ing kono isine kok wanita kok nglagohan Mas. Lho, kuwi sapa? Aduh, Windarti. Aduh. Ora memper bar pisan. Bojone pendhita kok sing wadon sedeng. Kelawan Bathara Surya ora patut, ora memper Windarti. Aduh. Surem-surem Dewangkara kengking awedananira landung wedananira landung umelku cemrah marang sariranipun marang sariranipun aduh iki digeguyu dening Tupitah sak jagat disemoni dening sepadha padane urip jenenge Pujangga jenenge pendhita ki padha karo kiai lah kok malah bojone sedeng lawan Bathara Surya Windarti semaura Windarti kapan nggonmu tumindak lawan Bathara Surya kapan nggonmu tumindak lawan Bathara Surya Windarti Windarti aja meneng kaya tugu kowe Windarti lho
Windarti kok dadi tugu kowe Windarti. Lah ing kono kuwi kawiku sabda Pandhita Ratu sabda Brahmana Raja Begawan Gutama nimbaliken garwa Dewi Windarti mboten kersa ngendika mboten kerta mangsuli. Begawan Gutama ngendika kados tugu temah dumadi tugu. Senajan endah sristing warna nanging sampun dados watu tobat-tobat Kanjeng Ibu. Waduh, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Ibu. Oh, Ibu. Wah, Ibu. Rama Begawan Rama. Kula nyuwunaken pangapunten, Rama. Ibu kok dados reca Rama. Dipun wangsulaken malih Rama. Ibu Windarti, Bu. Ibu. Ngunduh woing pakarti. Stop. Menungso urip duwe tanduran. Merga alam donya iki kanggo nandur. Becik ala saka pakartine dhewe. Digedhong ana dikuncenana yen wis tumeka marang takdire ora ana sing bisa ngalang-alangi. Arep mbok simpena sak jroning alam donya yen pakarti ala ibarate nyimpen batang pitik suwe-suwene ya mambu. Ora bakal iso rapet. Windarti arep dikaya ngapa kowe ala ya napike Windarti. Kowe nate sedeng ning pun Kakang ora ngerti sing dosa ya kowe. Ning merga kowe kuwi mau garwane ingsun Windarti. Muga-muga kowe tinampa amal apike dening Gusti Rama kula nyuwun dipun wangsulaken malih Ibu Rama. Ibu dipun paringi pangapunten Rama. Ampun dados reca Rama. Ampun dados reca Rama. Laladane luka langwang kekono bang sumira Ulop putra-putraku kabeh Anjani Warsa Warsi wis teka marang ginari sing pepesten, wis teka marang lelakon iki semana ibumu dadi reca. Merga saka ngunduh ing pakarti kula mboten narimaken Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ingkang mboten leres
ora mempre ngatasé bojo disupatani. Lho. Aja kedlarung-darungke Warsa. Marang wong tuwa. Menawi paduka tresna lair batin boten dipun supatani dados reca. Kula ingkang boten trima awit suwarganipun putra menika wonten telapakanipun Ibu Rama. Lah nek ibu pun dados reca dadi watu niku kula kenyebah dhateng sinten Rama? Sabar. Pun bapa ora niat lahir tumusing batin. Kabeh kuwi mau keseksen dening Jawata ing Kahyangan kula. Aja nganggep mbok bener dhewe, aja nganggep mbok luput dhewe, ning sing nilai apa dene? Sing benerake lan luputake ke Jawata Gusti sing kagungan urip. Uripe aku kowe kabeh. Muling keng mengkono. Wis aja mbok tangisi. Kunder perkarane iku dumadi saka cupu manik kasta gina yen kaya ngono tak buang wae. Wah. Weh, hidung manik aku. Jagat Dewaya Bathara ya jagat Kramudita cupu manik Astagi